Kinantinan lumantar Agung Wijaya Mbak Mia. Mia. Agung Wijaya. Lah kok mbok e piye rasa mbok celuk mbok e nadane pas ora sah ren nun apa Bagong apa yu masa aku ora digendong lho gendong kowe malah koyo timbangan kok iso lha iku tengah bendel kok ora mudit ora sah mbok timbangan lha piye no dikurepke to dihubungke kok jangan jarum jam aja ajekno dikurepno oh ngono aja aku jelem tenane lho Gong najan untuk kuntek hai alah ora apa-apa Gong kok tinggi mut-mutan Gong malah kering gak nontoni ya iya iya aku wis mau ngemut lha ngapa gara-gara untuk kuntek ngemut susu kadaluwarsa susune sapa lha bojoku umure 55 taun tuwek jadi tak penel untuk kudu mrotoli lho lha kae kan ngomah tuwa to Gong nanggon aku gak tuwa alah ra tekan Bagong. Oh genah sing tengah yang jendel itu kan tekan di. Sing jendel orang gue naku tau ya Gong. Iya. Yeah. Gue namu yang jendel nak Gong. Iki gak jendel pernah yang jendel kan meteng. Iki busung keket. Kok alak ngono gak aku lho Gong. Jadi kesuri nih Reng. Iya. Iya Reng. Iki dawuh kalau wau ingkang hamba gugati ya Dik. Keporo sampun nyuwun lelagon. Nyuwun nggih niki mau. Nggih. Lho, kejaba nyuwun yo diparingi. Diparingi napa, Reng? DP kok, Dik. Oh, iki mau. Oh iya. Mar bapak dhewe, Gong. Iku ora DP. Apa? Wanten jatahe, Reng. Ya engko ditambahi engko. Iya, iya. Alhamdulillah. Sing tenang atimu, Gong. Heeh, tak tenangke atu nang ndek, lanang wedok gelem ayo yo. Ngendi? Wis buka songo. Urung-urung wayahe iki, Reng. Oh gak maksudnya aku ndeloke wong wedok-wedok rek buka songo papat gak mudeng aku. Dalane lho Gong. Dalane lho Gong. Dalane nek buka songo ora walah aku. Kowe nek mlebu ning lawang nek lawange cilik kan kowe ora sedeng to Gong. Gak yo. Ya mulane kan dia buka sithik-sithik dadi jembir no lho Gong. Lah kalau jem anu. Emang gak? Nggih. Mbak Mia. Nggih. Lelagon ingkang pun sun tembang Trisno. Sak niki Mas Gareng. Enjing-enjing sonten. Cok paeng bareng geblake mbahmu lho. Ya mergane. Ya ora kanesu Gong. Ya mergane saiki wong malah takon. Bagong tuwek nesunan. Nesunan. Nek tuwek ora dadi kombi. Sangkas ngomong. Tak tewampan iki lambine. Dadi kombi apa dadi srekel kena lho, Rek. Iya, wis. Monggo. Dik Mia. Nggih, monggo Mas. Nah itu apa bosnya? Iya I'm not afraid to die.
Bakso. Agung Wijaya Ananda Audio. Tena ya mas. Sampai production. Yo. Matur nuwun Dik Miang ngaturaken setunggal lelakon ugi panyuwunan saking ingkang hamenggugati di Bagong. Je Kang Mas Garing pripun? Nampi sasmita kepara wanci ndungkap bakda luhur, wanci luhur. Wanci luhur kepara awake dhewe sak rombongan sumene sak untawis.